jagat mangestu karo wayah Bathara jagat iwang murwengrat mugi ambabarna wajar dhateng prajaning sun ing negari Ngastina mengkuto dhisik patih reksa ayo nganti ndadekake kaget ing pamikirira marnane jeneng sira ingsun wiji mangarsa ana ngabyantaraning sun sayeti jeneng ingsun mung bakal mundhut pawarta kadiparan sata kararjaning praja patih reksa bangsa nun nggih jadi kawula ngabdiaken sirik lamun ngatur kidan ingkang majar inggih awit mundi idi pangastuti dalem sedaya para nara praja miwah wadya samyasta tubunuhani wajib boten wonten ingkang hanglirwakaken dawuh tansah sumungkem ing panjenenganing nata senajan para kawula ing negari Ngastina ugi tansah tuwuh ing buga wastra nir ing sesakit Brastawari tansah sumanggem ing karya akarya luhuring nusa bangsa lan negari nun inggih yo patih reksa bangsa ingsun nedha nrimo banget dene jeneng sira swidak prajaning sun ateges jeneng sira bisa anjunjung asma keprabaning sun pakaryan ingkang kaya mangkono lestarekna patih reksa bangsa nun inggih kejawi saking swanipun ingkang ngabdi kematian kepareng ngaturaken sumungping pangabekti nggih kunjuk wonten saleb padanipun Kanjeng Dewaji kula nun inggih yo patih jeneng sira ngaturake pangabekti wis ingsun tampa ndadekke bombong penggaling sun astutining sun wae tumandu marang jeneng sira patih reksa bangsa nun inggih kapundi wonten setapa dadosna jimat paripih putraning sun nggih anak lanang Anung Anindita Sentanu sawise prayoga nggonira ngadhep marang wong antuwanira ingsun pasang pambagya padha kanthi raharja nggih marak ana ngabyantaraning Sentanu kula inggih mugi tinebih ing bebendu Rama Prabu inggih awit saking mundi idi pangastuti dalem Rama Prabu kasembuh pengayomaning Jawata lulus raja piswanipun ingkang putrapun Sentanu boten manggih alang setunggal menapa kejawi saking menika ingkang putrapun Sentanu keparenga ngaturaken sumungkeming pangadanipun Rama Prabu anak lanang iya tak tampa ndadekke bombong penggali wong atuwanira ora liwat puja brataning sun wae tumandu marang jeneng sira kulub Sentanu kapundi wonten kok dadosna jimat paripih Rama Prabu putraku nggih Sentanu iki wonten paring pangandika ngadhawuh mestine ndadekke kaget rasaning pamikirira marmane pisi mangarsa ana ngabyantaraning sun basan aduh ingsun awe terak setak raketake pesasat kaya sedya tak rangkul luk Sentanu duh Kanjeng Rama Prabu padha prapting delahan nalika wonten ing Paseban Jawi ingkang putra mulat piswanipun sangganing para kadang sentana medhak para kawula geter raosing manah kula upami kawistara kambengan salomba pinanjer ing majaning ora-ora katemping samirana temah gemeter raosing manah ingkang putra nanging dupi wonten ngarsa paduka Rama Prabu nampi dawuh dalem timbalanipun Rama Prabu sirna raos kumarasan pindha siniram tirta mayu sewindu mancenjang asrep raosing manah ingkang putra ingkang mekaten Rama Prabu mbok bilih saged kawedaring ngakathah sumawi lajeng kula aturi paring dawuh ingkang putra sampun semedya nilingaken karna kula nampi sabdanipun Jeng Rama Prabu yo mula aja nganti dina dungkap nggonira nampa marang pangedikaning sun kepara maju piswanira kulub Sentanu iki dhateng sendika ngestaken dawuh Rama Prabu leng rangjang lingkan driya
liriwang condro abangan sumuk ing jas katu redan limut kabyataning wujud remramik driya manawung keguwunging sang hyang wisesa tah dadi wong tuwa dasare aku wis keladuk yuswa upama ta srengenge mono wis gliwang mangulun ingkang ora suwe maneh neng ndi parane mesti aku bakal manjing surup salumaku ning jagat peteng bali marang alam boko eling-eling mati kuwi saben wong mesti bakal ngenyangi pisaing raga karo sukma ora mawas sing sugih, ora mawas sing larat, sing kajiman, ora mawas sing bagus, sing ala lan sak panunggalane kabeh mesti bakal ngincipi pati. Nanging yen urip iku ana werna loro, yaiku urip sadurunge mati lan urip sawise mati. Iku kaping pisan. Sing kaping pindho saiki ngrembug babakan negara Ngastina iki. Inggih. Merga sing jeneng negara Sentosa mono yen to negara kono kebak ing katentreman karahayun. Inggih. Dene karahayun lan katentreman mono bisa digayuh yen to ratune pangembating praja kelawan kawulane padha sayek sabipraya manunggal cipta rasa yani. Bisane kaya mangkono yen to ana peperintahan ingkang resik lan wibawa. Ngerti? Inggih Rama Prabu. Monggo saiki negara Ngastina iki lagi horeg geter. Uriping para kawula wis padha poyang payingan, wis rumangsa ora kuwagang nyekel kendalining pemerintahan ana ing negara Ngastina iki. Merga apa? Merga anane sing ana dhuwur mung padha ana ngisor mung ngenteni besok kapan padange. Inggih. Mongko wong ngisor do bosen saben-saben mung disuguhi wong padu. Jagat iki persasat melu nangis labet pakartine menungso kang lali purwa duksina. Inggih Rama Prabu. Kasusilan wis amis, rasa kabansan wis tipis, yen tak sawang persasat surem sorote wis layu. Nah mula saka karsaning sun ingkang wenang lintir keprabaning sun ya mung putraning Sun Sentanu. Merga apa? Merga nek kudune keprabaning Sun kuwi kadangmu tuwa ya kuwi kakangmu Dewapi. Nanging Dewapi malah duwe lelara ya kuwi lelara kista lan uga penyakit kulit. Lah mbuh jalarane apa? Kulite bekisik. Ge anane mung wik-wikan gatel. Ya ketoke mono bedina adus. Ning embuh lah kok dadi kakangmu kaya ngono kahanane. Lah kuwi upama dadi ratu rak malah mung lelingsemi to. Inggih. Monggo sing jeneng jasmani rohani tegese kudu bagas waras lahir batine. Inggih Rama Prabu. Saiki kakangmu Dewapi wis trima mupus bisa ngrumangsani lan banjur trima madheg dadi pendhita. Inggih. Lah gandeng di Prabaning Sun kudune banjur lumintir ning kakangmu sijine ya kuwi Bahlika. Inggih. Nanging Bahlika malah lunga mbuh ning ndi parane. Mongko lukane ya wis kawit biyen ora pamit nganti tekan sprene ora ana kabare.
Najan ingsun wis dawuh para nayaka supaya golek ilungane Kakang Balika klebu nglumpukke para pinter, para wiku winasis, para mimpuna nanging kabeh pambudidaya mau gagar wigar tanpa karya. Tak pesthekke yen to wis ora bakal bali menyang Praja Ngastina meneh. Mula nggih sing tak arep-arep, sing tak gadang-gadang, sing tak kudang mung kari sira putraku Sentanu kang kudu mlintir marang nggih. Sadurunge sira ingsun sengkake ngaluhur jeneng nata ambawani negara Ngastina iki dawuh pangandikan ingsun pinangka sanguning dadi ratu iki estokna ya nggih. Mergo ora sing jenengane wong ngasta dadi pangarsa kuwi pawitane mung kudu ya kuwi siji tata, loro titi, kaping telu titis, kaping papat tutus, kaping lima tetes, kaping enem tetes, kaping pitu tatas. Inggih. Menika lajeng werdinipun kados pundi Rama Prabu? Siji tata, tekse anut paugeran, ya paugeran negara, ya paugeran agung. Kuwi titi tekse nyumurupi perkara saka cuk. Aja nganti mung adu dasar pelaporan ingkang kang kala mangsane pelaporan ora jumbuh lawan kahanan sak nyatane. Mula dadi ratu, dadi pangarsa, dadi pamongkraja lan orane dadi gabah nggone nemtokke utawa mutusi sawenehing perkara. Inggih, sak banjure ya kuwi kaping telu titis. Kuwi nibake pidana apa dene maringi dedana kudu cundhuk luwih-luwih maringi lawan kabeh sing dadi lelabuhane. Inggih Rama Prabu. Dene kaping papat ya kuwi tutus. Tutus kuwi tali ratu utawa dadi pamonging warga lan kawula kuwi kudu bisa dadi alining warga. Menawa ana kawulaning padha regejegan ora gathuk nalare ratu aja nganti mung buru marang butuhe dhewe nanging kudu tumandang rampungi perkara supaya ingkang peteng dadi padang, ingkang bengkong dadi jejeg, ingkang butek dadi bening. Inggih Rama Prabu. Ingkang kaping 5 tegese ingkang dicapke kudu cundhuk lawan ingkang dadi tumindaking tawa kedaling rati kudu jumbuh lawan pakarti. Mergo ngene, mergo akeh-akeh wong nyekel mangyen lagi makhluk kaya dara kalangan nanging tekan mendon akeh-akeh mlenyok. Yo yen lagi jago wae kaya yak-yako, janjine werna-werna, pamriye dimen padha dicoblos. Ning yen dadi lali karo janjine. Ngerti? Inggih. Sak banjure ya kuwi tetes, kuwi gelem weweh lan dedana. Luwih-luwih dedana marang kawula ingkang padha kekurangan lan kecingkrangan. Sing pungkasan utawa kaping 7 ya kuwi tatas, kuwi ngrampungake perkara kanthi wicaksana saengga kahanan negara bakal tentrem, ora ana ontran-ontran lan gegeran. Lan jejering ratu nggone nindakake hukum ya kudu kanthi dasar sama, beda, dana lan denda. Tekse ora mbau kapilih senajan dhewe upama nandang keluputan ya kudu dipidana satrep karo sing dadi keluputane. Ngono. Inggih Rama Prabu. Kabeh iki kudu mbok estoke. Nanging pun Rama Prabu dhewe ya kuwi Sentanu. Sentanu kuwi bocah sing pinter, wasis, cakrak, cukat, trampil, teginas, tur dasare kuwi ya kasinungan kadidayan kanuragan ingkang luwih. Nanging gumunku kepisesanmu, kasektenmu sing ngidap-idapi kuwi mau jebul ora mbok nggo ngayomi marang nusa bangsamu, nanging malah mbok gunake kanggo sumungah-angah umuk sesungaran. Gumun setahun jembleng ngendi-ngendi ana padang-padang mesti sing gelut Sentanu, ngendi ana rame-rame sing naboki wong mesti kowe, ngendi ana gegeran mesti sing gawe perkara anake Prabu Pratipa. Wah, kowe beset ra iku kok ilang temen.
nganti jagat iki keberbeken suarane nganti padha nyedha memoyok nuding-nuding marang Prabu Pratipa yen to aku sawijining ratu ingkang kempong pira jawulwanen parandene ora bisa nuduhake dalane kayuwanan Sentanu. Sentanu. Kowe iki anak ratu kok senengane gelut ki apa kowe kira-kira kepengin dadi gentho ya? Srawemu sapa? Srawemu karo sapa? Engko gegek kowe srawemu karo Tumenggung Tusya. Inggih. Apa yen wis dadi bocah sing pengpengan seneng gelut, bocah sing dugal ngono kuwi terus bombong ya ngono piye? Ayo Sentanu. Saiki gage ora aireken telenging batinmu. Yen pancen kowe duwe gegempulaning rasa ingkang isih kineker jroning batinmu, gage babarna. Gage babarna, gage kowe matura Sentanu. Inggih. Kemar matur sembah nuwun dhateng sedaya dawuh pengendikanipun Kanjeng Rama. Estunipun ingkang putrapun Sentanu inggih boten badhe kanggo Rama. Nanging sakmenika kula nuwun sewu dereng saged lampahi Rama Prabu. Lho, kusik. Kok durung bisa nglakoni sing tok nggo dasar iki? Kula tasih muraosi, tasih kirang samukawisipun, tasih cukup. Pramila sakmenika ingkang kula welek inggih babakan ulah kasekten tosing balung kleting kulit. Krana kula pancen kepengin kondang kaloka saindenging jagat. Lan kanthi sarana kasekten guna kasantikan jaya kawijayan ingkang putrapun Sentanu pengajap kula malah sageta amimbuhi dhateng kuncaranipun negari Ngastina menika Rama Prabu. Sentanu inggih wonten dawuh dalane golek kuncara kuwi kena wae nanging yen pamer kasekten kaya kang dadi lekasmu kuwi aku ora mathuk, ora rujuk, ora condong. Nggih. Kowe golek kondang, golek sumur kena, nanging kowe kudu ngerti. Najan to upama kowe bakal dadi satria sing kondang nanging yen makono kowe bakal dicedha, dicacat wong sak jagat. Beda yen kowe dadi wong ingkang suci merga nek wong suci kuwi kondange ana ngendi papan mesti dipundi-pundi. Sentanu. Wis saiki rasakaken kalenggan iki sira bakal sengkake ngaluhur ambawani Anyakrawati mbau denda ngrendani Purayagung negoring. Nyuwun pangapunten Rama Prabu. Piye? Sekedhik kemawon boten wonten ceceking raos kula kepengin jumenengaling pramila. Nyuwun pangapunten najan badhe dipun pundi-pundi, badhe dipun sungguh-sungguh kula dereng purun dados ratu. Sentanu menika tasih remen dados tiyang ingkang pengpengan dadi wong sing kondang babakan kaprawiran menika Prabu. Oh, dadi cetane kowe ora seneng dadi ratu ning mung seneng dadi wong pengpengan. Ya ngono piye? Nggih. Nggih. Kasinggihan. Banjur dasarmu apa? Kok ora seneng dadi ratu ki dasarmu apa? Nggih. Dasaripun mawi kula ratu menika namung kajen keringan, namung badhe dipun ajeni tiyang sak negari Ngastina menika nanging menawi kula kalopeng jagat babakan kadedayan kula badhe dipun ajeni tiyang sak jagat menika. Yen ngono kowe tetep wae ngarisun. Ning kowe mung gugu karepmu dhewe, mung nuruti kesenenganmu. Ya ngono to? Inggih. Inggih piye? Sentanu. Unen wis nyebutake sing jenengane nuruti kesenengan. Sapa kang seneng kabungan kuwi ora bakal marem, ora bakal tentrem. Sapa kang seneng kabungan kuwi ora bakal badi selawase. Sapa kang seneng kabungan kuwi ora jejeg gire lan tansah bingung kepara malah nemu susah. Mula Sentanu nggonmu seneng ugal-ugalan, nggonmu seneng sesongaran kuwi gelem mbok lereni lan kuwi gelem tak sengkake ngaluhur, tak wisuda gumanti ratu ning Ngastina kene, kowe tetep tak aku anak lan kowe tetep tak pangestoni. Kosok baline piye Sentanu? Kula mboten dadi pola-wali lan kula badhe netepi sabda Brahmana Raja paripaksa ingkang putra badal dawuh. Kula dereng kepengin jumeneng ratu. Kula badhe anuruti dhateng kerenteking manah kula
jumangaken suku ngrinjakan menika kebrebeken dhateng kondang pumandangipun ingkang putrapun Raden Sentanu Rama Prabu. Jaja muntap lir kinetap mitra kocak mondar andir itemnya mangala cakra kumupus patone ladi kerot-kerot karot mingis-mingis kadolan deping tri sulo dus malani siakan lolo kurang toto kaya beden sewu nebo pategalan pinter wangsulan wani sekecap podo sekecap kakean pawadan kowe parat Sentanu saiki mingkari kowe gelem apa ora nglintir nggih sadung deduka Rama Prabu sepisan malih ancas kula namung kepengin dados satriya ingkang kondang kaluping babagan ulah kanuragan tosing balung uleting kulit kula dereng purun dados ratu Rama Prabu kowe cilik tak liting gedhe tak kudang-kudang tak gegala tak bedomo supaya bisa nyambung marang sejarahing wong tuwa nanging temti nemune muspra tanpa guna ngrucut saka kudangan uwal saka gidungan iblis laknat kowe Sentanu. Bedah apa aku duwe anak sing rosal kaya kowe ayo aja nganti dijebri jrambah ing negara ngasih minggat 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 inggih Rama Prabu. Lewar ngawur anak lanang bedhe mrucuk saka kudangan brojol saka gendongan malah tundhone ngorek-orek raine wong tuwa parat ati piye teh kok gawe Prabu Pratipawati aduh nyawa Gusti kula sinuwun sesembahan kula amit pasang kalimat tabi tinebina ing loden dumawang tawang tuwang estunipun inggih dawuh pangandika anggen paduka paring duka kaliyan Kang putra Raden Sentanu menika kala wau lerekipun inggih namung badhe ngorak-arik dhateng penggalih paduka piyambak kula aturi emut sinuwun putra paduka inggih utawi ingkang lenggah wonten negari Ngastina inggih namung Den Sentanu menika ingkang kedah dipun penggalih sinuwun leng-lenging driya mangung-mangungkung kanduwang rimang lena tanpa kanen yen tan tulus mengkutyah utama iya aku sing tak dep ya mung kari Sentanu kae bareng Sentanu lunga kaya getun-gedung rasaku teh mongko sak temene aku paring dawuh pengendikan kaya mengkono mau yektine mung tak nggumecut atine Sentanu nanging dheweke malah wangkal malah banjur kapilaur lunga saka pangarepanku pati wonten dawuh sinuwun tututana Sentanu syukur yen kena pripiyen nanging yen nyata-nyata wangkal merengkel lan ngeyel mongso borong Purbawasis tak paringake marang Patih Reksa Bangsa Henuk ngono nggih dhateng sendika mekaten nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu jeneng sinuwun lalu sendak bakali surti kang ati-ati jeneng duga lan prayoga Patih Reksa Bangsa.
Duh Hyang Agung, mugi angayomono dhateng praja keparengna ambukakna dhateng budi putipun anak kula Sentanu krana nggih gadang-gadang supados saged nglintir keprabaning sun. Duh Hyang Agung, keparengna paring pepajar dhateng praja ing Ngastina. Ucape tan tulus ing ngati jaba putih jero kuning yen kembang sembujo wong alim pulasan. Jagat Dewa Batara sing jenengane anak ditundung minggat lawan wong tuwa kuwi pesine getun gedhuwung ning tumrap Sentanu iki malah kepasan yogya katujuinu jalaran yen to Kanjeng Rama Prabu malah ora bakal kasembadan apa kang dadi gegayuhanku. Dadi tumrap aku iki malah dalan kang prayoga kanggo gayuh kabeh sing dadi gegayuhanku. Nggonku kepengin kaden keringan, nggonku kepengin kalupa ing jagat babakan kasantikan kanuragan kadigdayan to sing dalung kuleting kulit. Aku kepengin supaya wong sak jagat iki padha ngerti yen to Sentanu iki satriya sing pengpengan, satriya sing sekti mandraguna pilih kalintang jayaning prang. Aja nganti aku sinengguh lamun wong enom badal marang dawuh wong tuwa babar pisan ora. Nanging Sentanu menang netepake uripe pribadi. Ya nek jane ngono Sentanu ora kabotan disengkake ngaluhur jumeneng nata ana ing negara Ngastina, nanging iki mung tak anggep durung titi wancine. Kejaba aku sing kepengin ngudi ngelmu babakan kasantosan, nanging mestine sing jenengane dadi ratu kuwi uga kudu darbe prameswari. Mula aku mau matur ana ngersani Kanjeng Rama Prabu Pratipa yen to durung gelem dijumenengake ratu kanthi pawadan aku bakal ngudi ngelmu dhisik. Nanging sing luwih wigati aku kudu golek sisian dhisik, golek bojo dhisik. Mongko aku wis prasapa, aku wis sumpah yen mengku garwa wanita ingkang dadi ring atiku kudu suryane Kanjeng Ibu Dewi Sumanda, ya Dewi Sunanda, ya Dewi Sunanda Sulastri, ya Dewi Sunanda, ya Pak Suryane, ya dedeg piadeke, ya pakulitane kabeh kudu kaya Kanjeng Ibu Dewi Sunanda. Ya sak ora-orane nek kene ya kaya Dewi Neti Sulandari ngono kae. Ya sinambi mlaku lan nuruti kesenenganku ya kuwi pasang pagrogolan kewan ana ing alas lan babar pisan mengko mancing ana kali ganggoke ya sapa ngerti. Sapa ngerti mengko bisa ketemu wanita sing dadi condong ing atiku, wanita sing dadi mani ing atiku.
anglir bawan ingkang sinung wadi jagat nyokang kinaryo momo Raden Sentanu kula aturi kendel Raden kula ingkang nuka dhateng paduka Raden Sentanu tinututan yen wis ututan yana ngalas limba muga malesa kang rinanjing mungsuh padha prawira sutira prawireng jurit kala magut gawe ora nganggo magawe gelar bukir jaladri aduh Raden nyuwun pangapunten menawi kula mungko dhateng Anggir Sentanu Paman Patih reksa bangsa inggih Raden lha kok dadi mungko sing dadi lakuku apa mun didhawuhi Kanjeng Rama Prabu ya Raden dadosaken kamuningan Raden sejatosipun sak pengkeripun ingkang Rama inggih Sinuhun Prabu Pratipa menika nundung kisah dhateng paduka Anggir Sentanu menika rumaos gedhung krana menapa krana rinten dalu ingkang dipun gegadang supados nglintir keprabonipun ingkang Rama inggih namung Anggir Sentanu pramila lajeng dawuh dhateng ingkang abdi kepatihan ingkang paman pun patih reksa bangsa supados mungko dhateng Anggir Sentanu Raden Sentanu kalenggan menika sampun ngantos kisah saking negari Ngastina nggih ingkang Rama rumaos getun monggo Raden kula dherekaken sesarengan kaliyan ingkang bapa kondur wonten negari Ngastina sowan wonten resanipun ingkang Rama nggih Paman Patih atus pundi nalika Rama Prabu Pratipa paring pangandika kasarane nundung minggat kelawan Sentanu Rama Prabu kuwi nedhengi lenggah siniwaka disowani sangganing para kawula tekse Rama Prabu lenggah siniwaka kuwi sabda pendhita ratu tekse ora kena wola-wali marang Sentanu mulanane Sentanu uga bakal luburake asmane Rama Prabu Pratipa dadi yen to Sentanu iki bali sinengguh Sentanu uga bakal mencla-mencle sing dadi rebuke blendra-blendre kaya banyu tumpang godhong sithik. Lho, najan kepiye wae wis gembleng tekadku nek tak bacotake. Nggonku darbi sedya. Kan uragan. Lho, Paman Patih wae saiki supaya bali. Suwana ana ngersani Rama Prabu matura yen to Sentanu ora bakal bali, ora bakal suwangan ana ngersane Pratipa. Nggih nuwun sewu. Najan kados pundi kula menika sampun dipun paringi purba lan wasesa. Wis diparingi purba lan wasesa inggih kasinggihan sing tok karepake. Menawi paduka Anggir Sentanu menika mboten kenging kula juk saronaris nuwun sewu Raden
kepeksa kula kedah ngrada paripeksa dhateng Raden Sentanu. Bagus yen pancen kaya mangkono Paman Patih Reksa Bangsa, aku percaya yen babakan kota katuning pemerintahan aku ora medo lawan kawegikanmu, ora medo lawan sing dadi kepinteranmu. Ning babakan to sing balung fleting kulit, babakan olah kanuragan Sentanu kaya durung tau ngerti sing dadi kadigdayane Paman Patih Reksa Bangsa. Yen pancen kaya mangkono aja mrikus gandeng Paman Patih wis diparingi Purbasesa bakal ngrudu marang Sentanu. Ayo tak lilani ngadeg jejeg jajar lawan Raden Sentanu. Mingis kadran ping Trisula muga margata lir katanan. Oh lah ngono kuwi ngadeg jajar ini ora padha lanange. Lan yen wis ngene iki diilangi tabete antarane Putra Nata ing Astina lan Waraka dalem ing Astina. Raden wonten dalem sewu nek perlu rasa basa dina iki Sentanu lan Patih Reksa Bangsa wis dadi musuh. Rasa basa sing tak karepe ya ngono kuwi, mentang kaya dene Gandewa ngadeg kaya dene Anda. Basa sepisan maneh gelem bali ana ning negara Ngastina matur ana ngersane Sinun Prabu Pratipa apa ora. Wis tak kandhani. Patih Reksa aduh mati aku. Waduh mati aku. Yo mati aku. Aduh mati aku.
jagat dewa Bathara Mah jebul ora mung kandhek oning pangucap nanging pancen kababar ing pakarti. Mulane kok Raden Sentanu nggone matur ana ngersane Sinuhun Prabu Pratipa ngendel-ndelke sing dadi kadigdayane para nyata. Wah, to sing dalu mleting kulit pancen prigel trampil jukat rengginas. Yo nang aja girang-girang gumuyu. Anggir Sentanu ana paran paman patih reksa bangsa semene sing dadi kadigdayanmu isih tangih bobot ing Bryaja nganti bobot wong Pancakara. Nek pancen darbe gegaman mergake tibakno telorong tombak dadi apa kowe Raden Sentanu? Telorong tombak dadi apa? Bareng kepengkok paman patih reksa bangsa banjur lepaske gegaman wujud tumbak. Bantere lah kok dadi ora sepilu ning ya sing jenengane wong gawe lega kuwi angel. Aku tak gawe lega pamikire paman patih reksa bangsa. Aku tak etok-etok ke taman pusakane patih reksa bangsa. Gegaman iki bakal tak jepitake ning anggaku. Mergo aku ngerti saumuran kaya paman patih reksa bangsa kae ora iso mbedake ing antarane kejepit utawa mlebu tenan wis ora. Tak gawene lega sing dadi penggalihe. Etok-etok pusaka iki tak jepitke ning janji iki mengko paman patih reksa bangsa banjur nyerak marang aku njur sumbar-sumbar janji linawa ketaman gegamanmu dhewe paman patih reksa bangsa. Lah alah lah gini ora sepiro wong. Nek pancene mau babakan olah keprigelan to sing dalu mleting kulit, aku pancen ngakoni bahwane Raden Sentanu ki pancen ya isih enom. Ning bareng kena gegamanku wadukmu. Ngono kok dadi sumbare arep ngongaske kaprawiran oning negara Ngastina. Ora bakal kelakon. Lah tujune konangan dening patih reksa bangsa. Bangga nyar bangga kelakon dina iki tak suwanke ana kersane Sinuhun Prabu Pratipa. Lah kelakon mati dening aku. Aduh mati aku. Wah.
bangsa wis bisa tak undurake. Wis ora ana sing bakal ngregoni sing dadi lakuku. Lah saiki mingkari mbacutke lagu. Bebedak wana lan aku bakal mancing ana ing sak pinggiring kali Gangga. Sinambi golek tetepungan wanita sing bakal dadi panujuning atiku. Lan muga-muga Jawata ngudaneni apa nyeng dadi prasetyaku. Aku ora bakal sandingan paman wanita lamun wanitaku mau pasuryane ora kaya Kanjeng Ibu Dewi Sunanda. Muga-muga Jawata ngudaneni.